Yuh mancing ono pais yuh. Pancing aja ngana. Anak puncule. Lah. Masa sih? Zaman sekarang tuh. Saya ora. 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 Ciri papa tua. Anak puncule. Lah, loken. Si pan mancing ngendi? Kolam metikan kayak sing nganggone wak-wakan. Iya, pancingan. Lah iya gue. Yuh sing ana yuh. Yoi. Tuh, ngene wis. Jare wake sal geglegek. Ojo. Jare ngene akeh wali-wali lewat. Tabet. Medeni. Katen lar kuncul pimen. Lho, kuwi payung akeh mentedeng lumek. Wis iya akeh kayane akeh wae. Wong tai sabegel ka jar sapa kei wake. Tapi disit kene wingi ana sing beri puncul. Bocah lagi mancing. Pokoke puncul. Mati ini. Lah kudulah gedebuk nono. Wong keli-kelian. Ya wis yo, sakso. Ngokoni apa mangsan. Yo pancinge. Yo kuwi nang pojer. Jare wis tukung kosah. Kuwi nang pojer. Wis cu, pancing. Cek-cek. Rakit kok rakit, gerak. Cu. Ki apa? Ning lutut-lutut kaya umbel. Berisik endi celaka. Cu, balik baju. Ayo naik merinding. Aten ana puncule. Ya wis cek cek balangan lah. Nyung sih duwe job pun kaya ki. Mane job pun. Tolisa kuil tok kaya ki. Pangane beli dangle. Jaluhu kon sing malingi jogme nyong. Utum nyong tas mancing kana. Male perwi puncul. Peruncul sing endi wong padang lintang kaya ki yo beli stengklek apa sih? Pun pani kuwi nyong. Sampeyan percaya ketili kita dheweke. Ndak larak lah puas. Lah mukune apa bocah cilik. Iki le busik matane mendelik. Mana balik? Kalakane bro, bocah cilik nipu wong tuh. Ke siapa dolak-dolak kaya kae? Apa kowe bro, cul temenan? Kayong iki bro, cul kowe. Poting temenan. Weh, wong tuh kecing, ngomong etok kok. Kelihatan, kini belum yuk ke? Isis, ke jagungnya kau yang tinggal. Cukup yuk, mau pakar ni boran yuk, yuk. Yuk. Orang ni iba boran, ni jagung cuma je no. Cuk, pakar kau puni. Isis cuk. Lendi puncule. Oi pak, kan pak. Yo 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 pak Rani yo. Lendi kue, jangan kau puncul. Iya pak, kue pak. Bila aku pucang ngeruk kue, tici. Ngarang, coba len takon len, pucel len. Puncul waktu ke. Lagi luruh pasir kok munine puncul sembrono sembrono sembrono.
karena bijak elok dewek kan lah kasing dan diri anak itu lupa demi rat mengundi sampai saiki orang tahu iliki karena pitu jak kerat ganteng sing jak terkali tinggal istri karena sudah mati walaupun dua sehat berkas sekali.